masa musogol tak ngitung-ngitung. Bakal tau budal sik isu sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Sarate wong pebojoan iku ana 5 teorine gampang tapi angel diprak nomor 1 wong wedok gak oleh utal-utal barang sing ngono rahasiane wong lanang lan rumah tanggane ojo diomongno wong liya nomor 2 wong wedok kudu sing ngerti barek wong lanang kudu mahar akya sing penting kesetiaan ojo sampai lali lan mendorong semangat berkarya lan berkarya ojo lali nomor 3 wong wedok kudu bisa nyimpen awake sing gak diweruhi sing lanang persoalan sepele lan ojo duweni sifat iri ati barek tangan anjane sing nomor 4 wong wedok padha ilinga ojo mengharapkan penghargaan teko wong lanang oleh ya terkecuali dolor utawa wong tua nek wong lanang liya konangan boleh dadekno apa nomor 5 nek ana persoalan ojo diatasi dhewe sembarang kudu runtingan barek aja lan kudu nyelidiki wong lanang dolor apa kabutuhane uga sing lanang kudu ngerti sebab sebalike wong lanang dijaluk pangertiane kudu saling menghormati
ojo gawe sakarepe dhewe ngerti asasine wong lanang wedok iku padha ae sing penting duweni rasa rumangsa supaya tentrem rumah tanggane saiki contone rumah tanggaku ya apa sekirane cukup sebab iku tanggung jawabku sing penting kerja barek tangga gak duwe resiku tak rewangi nyambut gawe ngusungi watu cuma wong wedok sing gak duwe pengertian kok gak ngerti barek sorone wong lanang saben dina mangane sate-satean tak rewangi geger bengkong mangane sego buntelan nek aku nrimo bayaran dhek pringas-pringis terus ngajak nang pasar cari ape tuku garpe dadak njaluk bupet dhek gak tak gobres terus gegeran aku dicrungkakno nibani wong dodol petir terus pisahan dolor dek mulai nang pulau sempu nek tak pikir iku duduk jodohku rabi sing kari gak golek ayu-ayu masih elek sedidik pokoke nek bengi gelemi jeti aku cewek lore klambine koning wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggil mandor bawang cek akae ana sawah boleh sampai sore dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola umat mengguin tuku roti barek roti gula batu campur tebu jare benci ngomong ya gak sutih tapi nek bengi kaya pitik ketutu jopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah ya nek kangen kirim surat ojo mek nangis ana panitipan sepeda sorong udan tak wes lunyu udan maneh gak yo tambah soro durung dandan kok wis ketok ayu dandan maneh gak tambah kaya buta semanten dolor kidungan kula sae lan boten barang karasa nek ditinggal awe-awe drop sawong galing Surabaya panggon nane aye melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale brai wis suwe rek.
Ya wis wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ngene nduadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Nek dirungokno tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Oh gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbah wis awak wis tuwek lek boleh. Kowe kok mlakune kaya pritang-pritang. Pritang-pritang. Kaya numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye ta kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Nah iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan tak loro lak ngono. Ditakoni kok bingungke to aku ki lho. Lho, aku ki ora bingungke. Lah iya, rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rawani. Lah iya, aja wis aja. Tapi ana apik ya Pak ya? Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur. Lah ya. Ya gak kalah, Pak. Lah iya. Asale kok sampe Kok kedele asale. Kok kedele. Kodele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Sik to. Lah anu, sing tak takoni iku asale jeneng kok Sontolowo iku mesti kan ana mangsrute. Lho, kok mangsrut iki piye to? Mangsute. Oh, maksud. Maksudnya apa Sontolowo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung. Oh, tiba kudu gendeng ngono. Ya, pancen yang ngene lho, Ya apa sih, Pak? Heh? Ya. Kucik. Aku upama nyeluk Cak sampean niku wong teko Jawa Tengah tadi tak celuk Pak, tadi menghormati. Lho, kowe ngundang Oh, iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Oh, iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe napa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Palungko. Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Banduso, itu gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus Apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. nok mapene iku ono apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Lho. Kok boleh anjuk gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat, pancen. Kowe ro to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat yai aku. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya. Piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Ya gak iso. Mepet lho kuwi. Nak akeh-akeh ku ora iso mepet. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi kethuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak gak karo-karon. Iya gak tau kepethuk lek guyon niku awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku melok seni apa ya, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Ora ngintil ngono ae wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki Iya. ngintil iki cara Jawa Timur. tapi gak apa-apa Pak, baik Ya. mawa. Wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ah. Ya. Iya, bareng kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan, langsung dadi Pak. Langsung. Pokok buyar mesti trimo.
Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Yo. Ya. Kudu sembarang Lho, dipangan. Meja. Heeh. Lho kok sik ta? Artinya sing mengandung vitamin. Ya kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, kentang, bayem, kangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik ta? Ya. Dadi aku kok mangan tikus. Karene sing dipangan lek gak diringkes bengi iku diklutusi tikus. Iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus ora ono. Tikus gak ono, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya ngapane ya? Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Nah, kowe wis ngerti. Lek sembarangnya bersih, lho, panganane gak mengandung penyakit, awake sehat. Sehat. Waduh, sehat koyo. Lho awakku. Sehat. Apa aku sing cacat? Lah ya ku sehat koyo ngene loro kari sak piro. Iku sik ta. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelkit lho. Wong gak Silate semene larane sepiro. Kowe arep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji panjenengan. Seneng-seneng terus mangane ya royalan terus. Lho, piye ta kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal bareng. Ayo untu rompal iku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Istilah saiki dhek iku ngerti jos Pak. Lho, ora ketan sithik. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya Pak ya. Ben aku wis tuwa, ora ketan sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih Pak takokke? Iku kabare pasar iki lho akeh wonge. Pasar akeh wonge. Oh iya. Kuburan lek Jemal ki ya akeh. Lho kok ono iku ya kit biyen lek pasar akeh wonge. Mula kuwi tak kandhani kok nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya ta. Tibae sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuai peduk kena ya wis panjene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. Ya, sing kerep dolake omahku. Iya, omah penuh sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cet kuning. Ono gendaran gombal iki ta? Oke, dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Wis aku tak mampir ono lak anu ya. Iya, iya. Ya kandakno karo ibu. Kondakno piye ta? Kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Yang apa dikandake? Lho, tek Joko dudu doleno. Lho, kadang-kadang tek kondo-kondo. Tek gak kondo dhisik. Lho, tek gak kondo dhisik lak gak dijagani apa-apa ta? Oh iya, engko tak jaganani Kancing Lawang. Tibake sengak ngono. Lah apa gak tau rono jagane Kancing Lawang iki? Ya, anu sing gedhe pangapuramu lho. Iki guyon. Iya, guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi, Pak ya. Iya. Aku tak mulih sik ya. Iya, iya. Nek mampir nang omah. Wis ono sangune? Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo lek. Mbok suwe. Oh, kari lho. Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya, iya. Iya. Wah, pancen wong sugih ki ya penak. Wong sugih ki wong pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Sosial. Siapapun. Pun siapa? Aku ki karo omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa? Obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dian kok. Diarep-arep ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki bareng wis sugih ki omong sak omong iki tak eling-eling kaya wong edan. Lho,
bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik keting nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang jarap arep sing ana omah. Ayo mulih ah. Yo aku tekan yo. Mulih aku yo. Ngrasakne wong lanang sak bendina ora tau sapa omah, ming telusur tuwa tembong. Jane biyen ki turunan ula sawa ngono apa piye to ya? Oh, ala Santalawa. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja criwis. Wong lanang saben dina nggadho ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Wis sembuh. Upama mentala ngono Santalawa iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae sak bendina wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Kok ndalang sih, Bu? Lho. Piye ta, Nduk? Ngene kok ndalang. Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Lho. Kok bapak dilono telusur. Lah piye ta, Nduk? Saiki bapakmu ngono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus Bu. Wis tuwek petakilan. Bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi ta, Nduk? Lho beke ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Diajaran tak kandhani. Kamu guyon. Guyon barang. Apa sih Bu sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih? Piye ta, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa to nyang omah to? Ngono iki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok. Bapak iku ambur-amburan ngono ta? Ambur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah Ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning nek wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho beke diutang. Diutang padake tukang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak dikei bondo, Bu. Beke dagangan apa-apa nek badhe dikekno ibu maneh ngono, Bu. Oh, bondo apa bapakmu kuwi? Mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas. Aku lek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iki. Bapakmu. Masa serius. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono gak? Tapi aja Bu, aja gegeran ae. Bu, aku iki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek. Ya aku lho isin. Mosok gak molak ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng nak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba? Ini iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Semaya maneh iki mbayare? Semaya maneh mbayare? Ya wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kaneni. Bapak iku durung gajah iki piye? Wong bapakmu naswero dhewe ngono kok. Aku iki biyen pama ora kebuacut ngono.
tenan kok, Nduk. Aku sesuk nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa aku kok wedi? Lah piye to tamat-tamat norak kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Ah, lah ya kuwi pemeraling wirayate no. Wis tenan. Ibu aku budal, Bapak wis gak sanggup gak apa-apa, pokoke bayare Bu ya sampeyan Bapak. Sing hati-hati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah, iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa? Nyapa? Nang apa dhewe? Nyang apa? Wong kok nyangap. Nang apa dhewe? Ora-ora wis ket mau nyangap blak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak, Apa? ping mibul saiki suda ta? Suda. Ya sing nyuda kowe kok. Nyang apa iki lapo iki lho, cara Surabaya iki lah apa sih ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran, ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Wis to, omongmu kok sengak. Sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya, kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan. Lho kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya, sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang mestine. Ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kok ngen cepak-cepak. Mesti Cepak to. wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti to. Iki lho cepakane. Apa? Kang kalawang iki lho. Ya ken gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti yo. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake. Ya mbah diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Kowe sing ayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko cek. Waduh, sajake. Wah, kowe mentas manura apa piye? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibrani ra ngerti. Ya wis sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa, mbau reksa omah kene napa piye? Kurang kepenak apa dadi bojoku? Penake piye? Omahe gedhong. Adus kare adus, turu kare turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewan omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Ngomong nyewa piro? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki. Yo, sajak bagi mana ngono lho. Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masak ni sampean kok, Pak. Seneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku pirang taun? Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Nek sampean iki megelne, mulane aku saiki ra masak. Percuma masakne. Lah wis ngerti pegel dipijeti. Ya. Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. Terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya. Sampeyan ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, dimasakno apa-apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masa dek wingi belanjani 1000, njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Sesuk tak masakno aspal sampean, Pak.
Tenan. Aku kok masak aspal. Iya. Terus dicampur krikil kae ya. Heeh. Kowe sing mangan ya. Ya ben melonyo kuwi lambemu Wong kuwi. wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi. Terus njaluk blonjo piro? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan tidak ada saya itu. Lah dadi Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku iki ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, ha? Asale Kale saka dele asale. termurah regane. Ah. Ngeto. Lah, Pokok nek bisa ngerti. cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Oh iya. Ah. Ya anakmu nek ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti Apa? Mbok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. kok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Sekolah Kenapa kok? bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to? Lah aku kok enteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang? Mm-mm. Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang blenger sing diutangi ra to nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae jajali. Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Ah, Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusan dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah, Pak. Oh, apa boleh buat? Terusna ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek kangge rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getih, asin, legi. Risi ku isine. Biyen-biyen saiki-saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ana garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta? Wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngono pendopo tak kei gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, lah apa aku metu tabui? Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa padha ngrusak aku sih. Gending Asrakara barang. Bladaran baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng, Asrakara. Wis. Ono potonganmu kaya umplung. Kabon Asrakara ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potong Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon katano. Aku ngono lurah rek. Dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nerima ganjaran ngerti ya. Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk situ ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek dik racik. Cangik. Caplak. Dik carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang kene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya cari sing makili. Ngono. Cari budal. Lu liya-liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe piye opo karepe? Ya apa? Lho, Kok ndekem aku. Anggrem, Dik. Ndekem ya, Dik. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten omah. Lho, nggih, koperasi niku cari kula kalian mriko. Lah nggih kok mboten apa? Cari koperasi. Sampeyan wakil lagi. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus no.
Yen apa? Ngurus no. Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngono. Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok Nggih. tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kesah kula. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Kata mboten mangkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampeyan. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, jan. Sapa pundi pinginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes kulian. Sapundi. Model-model opo bayar iki. Waduh, lho Jan, ini kundu palsu ya Jan. Pundi? Jan. Nggih. Lha mulane kok mboten roto. Karo kula keten Jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utuh palsu gak roto. Ya Jan. Arisan iki. Wah. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, sampe tumbas utuh palsu enten luwene kang Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cilik-cilik keciliken aku sing gedhe. Nggih. Kula kesal, anu. Sapa ndi? Nyambangi adik kula. Lho, si urip Pak sampean? Lho, si Adit. Urip. Sama niku. Cikur. Dulur kula kalih dulur kula. Oh, kali. Nggih. Anak kabeh. Nggih. Sama niku. Sampean barepe? Nggih, kula Basman barepe. Nggih. Terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor 3? Bas gitar. Sampai niku ngomong bener karuan ya sih. Lho, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor 2 enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Ngawur ae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni yang ngene iki. Lurah bekas ludruk ah. Biyen ludruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani kali kula arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni iku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih. Mudun kisah sampeyan termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Ten malam Senin prei. Ngoten lho. Kok opo bakal karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor 2 nyambut gawe pundi? Enten gene anu, lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe ndamel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe itu sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gini lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan wak nglengkel mawon. Lho, lha iki lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak Lho, sampean duwe nggih. dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok ben cacakne gendeng. Lan apa? Ngawur Mriko mawon. lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lan apa kula gendeng? Sing nomor kali. Sing nomor 3. Sing nomor 3 di pelatih. Waduh, Di pelatih adik kula. latine napa? Mati kiri. Lah salah paham kan. Salah paham mesti. Latin iki sangkaken platine napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak niku. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing latih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Lah, Tembang kiri nerung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek kok. Lho, nggih. Aku kiri bledok nika. Bedok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Apa demen. Papak ta wis mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak dek bayar liyane wis. Lho, pancene pamong niki padha senine nggih ngeten iki. Nggih. Lurahe seni, pamonge Lah nggih seni. nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah penduduke wong seni. Lah niku napa? Rusak sak desa. Kok sampe niku ngawur mawon. Niki napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawan iki penduduk lak kata ubyek-ubyek tikus. Nggih, kan ngeten nggih. Niki Di nggih samping- enten sing lapor kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Jadi mboten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sano gendeng ben aku iki. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku niku. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus Nggih. iku kudu diberantas. Nggih. Lah niki mbatasi tikus iki kangge napa?
Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan. Rasane ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah. Nggih musyawarah kebacut sampeyan kula napa kula meden tikus niku. Lho nggih mboten medeni ngoten nggih kali obor niku lak wedi ya. Tikus lak enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokok sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek nek mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali irung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Tadi Neng Senen. Tapi gua kayak contoh ya. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Ah mengkurep. Irung kula lebuak. Lalik contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebuaken. Ah. Sampe diteni. Waktu. Wis. Lah irung entek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih. isane mbrantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tantan. Digeraken lawan penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Nggih. Grobyo. Mlebu omahe lurah tikuse. Lho, boten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Arep sekolah. Sareng sekolahan mbek iki. Jan takon jan. Pamung iki. Lah, Jan, Lho nggih. monggo nak, monggo. Lho, sapa Mat? Oh, wong tua. Gaya. Sing mendaya wong tua. Oh duwekno nggih. Wong loro, boten. Jan takon jan. Yogane, Pak. Eh? Iki nyatek aten takone arek iki. Lah wong lho. Monggo saya lebet. Jan takon jan. Iki nggih, Pak. Lho, pun niku gene anu. Ngene sinten iki? Gene lurah iki. Oh, Mriku sebelah lho. Punten, Nek. Nggih mengkantuk sebelah lho. nek monggo jejer lurah ini mboten oleh nggih. Oh mboten. Jan. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Napa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatek ngoten iki. Nggih, napa? Ngambus. Oh. Bayan Jan. Iki penduduk itu komedian ya iki. Dadi wong kene omong lah piye-piye ya omong. Mboten napa-napa. Lah iya. Masuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Monggo mriki lah. Mumpun ngado-ngado ngoten. Mboten napa-napa, mboten nyokot niku. Kula wedi jane. Oh mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung man didek. Lah nggih, irung kok mboten lumrah nggih niku. Nek napa? Ngancen si muri kurang ajar teko kondan. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambemu koyo ngono kok niku. Apa ya, Jan? Takon Jan. Sing kenal takon. Mboten perlu napa? Biasane nakoni enten petuntung ngoten. Mboten. Enten perlu napa? Mboten damel iki. Niki sinten iki? Oh niki anakku. Oh, yoga niki. Nggih. Aduh ayu. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tek jan. Sampai sinten narane? Kula. Nggih. Kula anu Mbok Sontolowo. Ah, ampun adik mbok wong sinong jeluk mbok. Ibu. Oh, Ibu. Ibu Nggih. Sontolowo. Nggih, kula niki bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, adike, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yo gane nek sinten arane? Nduk. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damel napa? Kula ngetutaken Ibu ini. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki do enten perlune Nggih. ngetutne. Lah ampun pantes ambok nitut. Nggih. Nggih, kuwatir ilang. Nanti surat ta? Kok di surat. Bek asem pindah ta napa? Ampun dhisik kersa ta. Nggih nek njaluk surat, bae sambang. Kapan niku pergi susu? Nggih, Jan, sing dadi lurah sampean tak kula niki. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok menjiji kali kula. Dadi mangane sampean dilingaken tamune. Lah nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah arep bayang yang keleng-keleng terus ya, Nduk. Nggih, wong Nduk ta, Bu? niki latihan drama. Ajeng main apa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomot. Nun, Tomot. saya. Oh. Niki Ketamune napa napa? niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Lapor. Tadi cekak cingkrange. Ah. Cingkrange. Cekak nyincinge.
cekak cukup sampeyan iki kadene kempot. Oh, repot. Oh, Lapor napa? Repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis ra, tulis nakoni. Sampe dipisah nggih kali. Yan. Napa? Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurahe kula ta sampeyan iki. Bisa ya? Oh sampeyan niku kebayan sampeyan nulis mriku lho. Lho kula sing nulis kula sing nakoni lak pegel. Sing kula takonane Ngoten. ngoten. Mana enten mesin tik gitu. Lho, Mana enten mesin tik. didol. Kenapa ta Lurah? Bayan ki apa rek? Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, Mungkin nggih, dhisik. sementara. Nggih, sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat iki ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampeyan iki neji surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih sampeyan termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho kok napa nggih? Wong penduduk adana. Penduduk ya lungguh. Lah nggih. Penduduk kula. kula. Penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi ngoten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Bong, mboten dadi. Padahal foto ya kobong. Adik nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih, Pun repot-repot mboten dadi nggih mboten apa. Mboten apa-apa. Nggih, mantuk kesagen kula nggih kenek. Angsal ta? Wah, angsal mah. Lah- Kalau sampean bapak. Ah, bagus. Bayar ya opo bayar ya. Wah opo yan? Iya ta, Nduk? Kok ngedek ah, Nduk? Terkenal Lho, kula niki dhisik. ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mungkin lurah gampang. Kula Lurah nggih- Bambung ngono apene? Napa? Kula Bambung ngono apene? Lah sampean omahe lak loro sih ra. Lah Sampeyan iki tulung napa? penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung bendho niku sing dinggoni sih. Sampeyan iki ana apa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sih kali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh enten. Nggih. Cuma sampeyan iki laporan empun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, ngoten terus pundi angsal. Lu wangsul mawon. Niki ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Eti ini. Nggih. Nek bener-bener sampean niku geger, Nggih. pun nanti golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampai geger-geger. Nggih. Iki diatur jalan Oh, musyawarah. bojo sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Niku kok sampeyan niku ngenyek kali bojo kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta. Ah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki Eh? jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Sakit ta? Apane? Sakit ta? Ya Sampe iso terusaken. ya iku mang tok isane. Wong kula wong sing anake mbon saged sampean. Nah, nek kono bergudul mangguguk mangkota waton nggo karmu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih. Nggih. Nggih. Ini Pak serate sing duki mriki. Duki mriko Ngene, nggih. Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra. Gawa surat iki ra. Yan kon lereno marian. Dadak aku sentak-sentak lho ya apa yan? Lah mosok kula sing nrimo sik lak sampean. Iya tak terima engko simpen nang ngene buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi buku? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak ada ngawur ae. Pak Lurah mbon ada buku, Pak. Lho duwe nek sak menake buku tak ngono niku. Nggih. Pripun kula sakniki pun Nggih. angsal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Nggih. Sampe wangsul. Nggih, monggo. Enggak ada sangu ah. Lho, nek sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten enggak ada ta? Mboten enggak ada, Pak. Ayo ra kene ra sangono ra. Kok balik nang aku ngono. Sampeyan nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangkoni sampeyan gak pantas kondisi kersa mbek lurah. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Alah mboten kata-kata. Pinten, 1 sih? juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kula tak tepak omongnya arek. Lah nggih. Yes. Mboten, Pak, telak mriki. Oh cidak ae kene kok. Gang merong gang. Lah nggih, monggo. Oh malah ngene edeng-edeng niki. Kok ada ngedeng? Lah nggih ini edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak wangsul. Monggo. Nggih, monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo. Adik rondong ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lah boleh edeng-edengan perkara kudu ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki ya napa ra? Urusan tekos iki ya. Balik tekas tikus. Lho sakniki ngeten. Nggih, nggih. Sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean Lah, lurahe. nggih. Penduduk pun laporan. Nggih, Lah nggih. sakniki modho turun tangan. Lah. Wis sanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digerobok bebarengan. Nah, nggih, monggo. Monggo.
Bareng aku ki ditinggal bojoku bodol sak anake. Nak rambut bodol kena dicel bareng bojo karo anak. Bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Oh. Nah aku ki ora ayune sing tak milih ki. Lek karo wong lanang gati. Maju mundur mesem. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Ha iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Tak, Pak. Aku rene temene. Ya dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, wah adohe lho. Waduh. Wah, ya iki. Endi lho? Iki ya iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampeyan nek madosi dulur sampeyan, terus wau Santalawa. Ngene iki prejengane wong iki. Lah, kata. Kok prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supinine ngono lho. Oh, Iman Supinine. Nah, Lho iki duduk cak Pasuryan. Pasuryan, iya. Iki duduk cak rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Lho kok merep cak rukun. Ya, pancen. Iki ana tamu golek sampeyan. Oh, aku dadi golekan. Loh, Ate perlu golek Oh, iya. sampeyan lho golek. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ning ganteng biyen iki lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak Ki ora pacak. Kenapa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean taun. Wis tuwa. Ane iki ngeten, ya lek sampeyan di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Santalawa, paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho, kula sing matur suwun. Diduke medhuke karo aku ngono. Iki kok padha. Aku kepacen obor aku iki. Lho. Sing dhisik pancen kenci. Kok penci apa anggap kertu apa piye? Iki mang goleki jare paman iku jenenge Santalawa. Nah, aku. Ado-ado goleki paman tak dudukno rene. Ya, Bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Iya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, ya aku Gak ngombe sik. Ngombe apa? Lah apa kok senengamu? Kayak ana ya susu. Nah, aku gak ngombe kok. Biyen jare sediane apa ya iki? Iya. Ngombe. Ya wis lah, wis mulai. Tinggal ya. Ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemarin Oke campuran jaran kae. oh lek ngombe mesti rono Ya, sampeyan. ngopo kono. Cak tak tinggal cak. Ya. Pun Den, kula wangsul Den. Ya. Lho. Saiki kowe iki dendeng sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Heeh. Nika kula mantep mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Nak. Nak omong ditotos sik. Napa? Wonokrama ya Wonokrama, kok Monokrami kuwi lho. Lah, Desa ki ora kena dibasakke. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Nika lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali Seru. kula. Pak Pangkling aku seru karto. Nggih. Kok kondo kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Famili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Santalawa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Lho kok seperti tegese sik. Nggih, tasik urip. Kowe ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Kula anake nggih kula sing Lho, ngeten lho. Waduh. Iki lho. Ngeten lho, Man. Nggih, Nak. Nggih. Tolong Dia sampean lanang lho. Lanang nggih. Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, sing manak makmu. Padane wedhus ae.
Sing lairaken. Oh iya, piye nak kabare piye nak? Nggih. Lah bapak niki mboten tahu sambang telik ngriki. Pancen bapakku sombo. Nah, berarti kepedotan kolor ta niki. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten opo. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku didoaken Pak Santolo lho kecik pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya. Kok kemelaratan renio nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio. Aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Wacana aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Ya. Kok sing dipangan di sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Sing Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bedinane gak enek. Nggih. Kula tangguk, Man. Heeh. Bebek teng pundi? Wah, sejopo anus mati. Loh, mati. Mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati bisa. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ora ngesake kok ping sakit. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampai niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken nek. aku kok melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho, gak kurang-kurang ya. Nanti kuru ngene awakku lek bela sungkawa kok. Gak ketonton aku ki. Nggih. Ngenes nggih. Iya ki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Iya. Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten mari kula sambaten mboten sampean. Kono. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya ku wedok pamane ngono. Nggih. Yo, Niku kula kepethuk arek wedok ayu, Man. arep bapake. Lho, diapakake nek napa yang kula pun dewasa ya? Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Wis duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong ki arep benjing kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Santolo? Iya. Nah, nggih. Bener. Yang pun Aku mampu. pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki leren aku kan aku kesenian kok. Nggih. Wis leren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu. Ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah nggih niku nek pendapat sampean kok jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lah budine setya Lah niku. iya wis nang kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, ampun dadi lurah. Lah iya mula kuwi tak kandhani. Wis ra nang kene ngono. Engko kowe lali. Aja golek budi lho. Mboten. Ya. Budine niku aten-atene niku Wah, lho. hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus Kathah. ing tekan batin. Nah, masih elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon diambekan. Wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Lah, sing kula penting. kuwi. Nggih. Jadi Sampeyan ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Ajeng kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki wis netes lho. Lah wis tak nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa, Man? Uyan iki kowe nyelelek. Ngene iki lho. Iki kok dijaluk. Garai raket gampang utangane ya kene. Ya iki. Kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal riko, Man. Ayo. Kowe seneng tenang gak? Nggih ngriyane Lho kok mboten tapi tepik. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Ngriyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Kowe anu, wis suwe. Lagi dadi wong wis suwe. Lho mpun. Mpun. Ki piro iki? Kali. Loro. Nggih. Nang loro ikan iki. Monggo Mas, monggo Mas. Ayo. Monggo. Ayo. Nduk, Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan dina lho, Bu, kembang kaya apa?
Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae Bu lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Heeh. Pomo bapakmu kan bendina diluampek lembayung Enak wis. bayem. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% Nduk karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa Bu? Lah, Lak iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangil. Tenan angel. Ora enek sing madani. Iya, coba kok sik ana Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Ayo nek eling keapiane ku kudu balik Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Mangga. Daniel, Nduk. Lho. Mas. Ini Mas. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek ibu. Endi kuwi? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, Kuwi sewu Bu, aku mang kepethuk nggone jalan. Lho, aja jalur ndik sewu aku. Aku sangu duwe aku. Sapa yang jalan? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples wae. Nduk. Kancamu iki kandhanono, ibuku ngono modern kok jare jalan ketoples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro pelom pentek niku. Lah sampean gak rai, kan kenal ya. Wis. Has, yes. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek ate gawe wedang, ya gak usah ya gak gelem wedang kok. Lah sing gelem apa? Jakakno, Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Putihan. Sajak yang geruagas bener. Nduk. Aduh, calon ngorotu wong ilok mantu beragas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi nun dinten iki. Lah kula mboten teng griya sing teng pundi lho, Nak. wis, jauh. Ya nandur-nandur Mas, sampean iki pengen ro penghijauan. Lah iku apa ngene iringan iki? Endi? Iku. Waduh, wah. Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon. Anu Nak nak sekali kula waktu Mas mlaku-mlaku iku. Nggih. kula niki pun kesepian dadi Oh. rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Damang griya teng kutha ora rame montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek Gak ibuku cocok. ngene kota aku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk tok ya. Hah? Bleduk tok nek kutha iku. Pegel nyebati kaca ya Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede gitu enak. Nggih bener anak kula niki Nggih. teng kota niku rak polusi ta. Nek teng Hmm. desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Oke Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Lho, endi, Nduk? Nanti? Segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak ndoki nang mbokmu. Kok dadine lho? Cek aku tak. Onde-onde. Iya aku tak. Kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golek ning nggih teng mburi korek. Teng pundi? Mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, Nggih, pun nggih. sampean tenis dulu mawon. Lah ya calon bojoku Astuti Ayuni kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Enake iki diselir ae kan. Di mana kau? Ya, kowe grempeng dhewe. Aku kok tandur. Jogon wong-wong iki jogon. Aku tak anggap jaga malam ya. Waduh bener ya apa man penuh iku. Kok Lah, endi bakal bojomu ndi? Hah? Endi? Bojomu ndi? kenapa sih takon-takon? Lho, ben weruh aku ben weruh. Menapa Endi? kok kebimbang? Ndak. Di. Dik tas metu di. Oh, Nek calone ngoro tuwa nang omah. lho. Lho, Lho. nyapa iki? Hah? Nyapa nyanyi rene? Ya Aku apa bungsu sih iki? apa weh? Iso petuk iki Sapa? bojoku. Sampeyan sinten? Ya aku bojone kuwi jane weh. Terus sampeyan nun mati. Lho. Aku dipateni. Ora sing Ya. mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Lho, Ki. Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kok kok kembali? Iya. Jenenge sinten? Kaki iki ya. Astuti. Sopo kanggo? Ngene lho Mas, sajane jenengku Tini. Di iki apa tadi? Ini tas.
Astuti. Jenengku Tini Mas, kemudian sampean tali. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku. Anak sampean? Anake bojoku kuwi lho. Apa iki Mas? Apa? Nang iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampe sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong piye to? Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya le, Wis pamanmu sadari aku saiki. iki. Gawene royal tak kandhani ra tau sapa ngomah. Sampe nglalekno keluargane bebek. Ya. Wis marenono sifat sing koyo ngono ku ya. Untung pernah ketunggu aku, Man. Kowe dadine wali aku mesti nang kowe. Ya, wis tau gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Heeh. Cuma tak jaluk peno sadarane bali nang bebek. Oh iya. Iya dah. Ya. Iya tok ae. Seneng aku ya. Ora apa kamu bali aku mesti bali. Aja dulangi maneh ya perbuatan royal ya. Ya. Itu ya, Pak, Bi? Ya wis ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya gelem ae. Sak kuintal aku. Cik cinta. Jek timane nganggur le. Wis bojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa? Ya kono macem-macem lho sawah kok nganggur. Kene lho Pak piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo apa? Iya, nek Bapak ya. Bapak nopo? Duit duit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang Mas gak kendaraan ayo gendongan ayo. Oh ya.